Kayak mbak. Suasana pagi di Stadion Sultan Aku. Anu Doni SPP nih kamu? SPP nya saya di. Iki, aku setiap hari bayar terus ya? Iya, sama saksi. Beginilah suasana pagi hari di Stadion Sultan Agung. Ibu-ibu narsis yang ngene iki. Ora gelem kalah ro ibu. Oh. Oh siap. Pagi ini kita mau sarapan soto bersama ibu-ibu. Ya semimir angine ngono kuwi. Sarapan soto gatok. Ya kan? Kita mau sarapan soto gatok kan? Hah? Yo lah cak gede tenan. Makane mending gede. Enggak apa-apa, gede sih penting kan. Pertanda suami kita tuh apa tuh jenenge mak apa ki jenenge? Makmur. Makmur. Kita ini saking ngadil iki. Jadi aku karo bojone ngono lho nek iki. Iki soal e mbak. Iki lah dicalan wae digolek. Masa pencarian iki. Berarti nek lemu iki apa makmur iki. Iki makmur dhewe. Sukses bojone ning ngoni. Iki mau. Kita golek kok kah brondong. Milih brondong apa milih sing tuwa? Nek tuwa iki sugih ora. Lah makane kuwi nek rata-rata iki ya tuwa iki malah beruang luwih pengalaman. Beruang apa apa? Kene lho. Sotone neng kene iki. Enak ta, Mbak? Lumayan seger sotone. Sarapan soto kato. Bu, soto ini 5. Hah? Bayar apa? Anu, pesen. Soto ini 5 terus jeruk panasnya siji. Namanya sebelah situ, sotonya nanti langsung dibawa. Oh iya sih. Pak. Apa? Teh panasnya 3. Jeruk panasnya siji. Ya. Es teh setunggal. Air kurang hangat sebentar. Sotone 5 cm, Mbak. Oh iya. Bulan apa ya? Parit-parit kayak. Bulu jeruk apa sama? Bisa masih di bubuknya, aku pengen nyanyiin. Enggak.
Kudu sing critani Mbak Ih. Ning gubuk kan ning ngene dalananmu bojone walaupun tak cekeli HP setiap menit. Aku sesasi pisane ra mesti delok kota sih. Wih, kan dana akhir men. Mbak Jak, maksudnya cek wong sik seneng duniane. Dunia anak-anak ngono. Maksudnya dolan nek kok paling do voli bal-balan ngono nek cekeli HP iki urung-urung seneng. Malah penak kuwi. Jadi apa namanya kegiatan sekolah kan padet toh. Ya mulai terus ngaji, bengi hadroh ngono kan kadang kita duwe waktu. Ora mung bayi tak wis kenal. Ning kidul tok. Ning ndi? Ning PKM lain. Tombokku mulai ora apa-apa. Seratus dapat tiga loh. Ini latihan fisiknya sudah selesai, kita mau pulang. Tuh si bocilku sudah lari ke sana. Don. Doni. Ya.